Kepatan Sarto ambo bilih wonten panyuwunan ingkang dereng saged dipunaturaken saking sakadang Ramadhani. Nyuwun pangapunten ingkang tanpa widan. Katur kanca-kanca dulur-dulur, ada angka 8 tentunya ada angka 9. Ada perjumpaan tentunya ada perpisahan seluruh keluarga besar Ramadhani SMR Audio System. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita pepisahan ngantos pinanggi malih wonten ing sedaya sedal miwah kesempatan saking sakadang Ramadhani. Maya Kartika Lastri Asmara Suci Wulandari.
Sotawis katur sana sederek manikinipun panjenengan ingkang amungku kanthi bapak kanthi menika sekalian ibu keni sampun kerapan pisuwanipun sakadang saking Ramadhani kata kekirangan kata kalepatan kemun ibu ditanyani manusia kekirang sampurno sedayanipun tansah nyuwun jagunging jroning jepangan sami kita pepisahan ngantos pinanggih malih wonten ing sanesuk dalem mewah kesempatan ngaturaken gunging panuwun katur panjenenganipun ibu sana kadang ron pitembangan miwas daya sutresna ingkang ajeng guyung pikajal saking panjenenganipun bapak kanthi menika sekalian ibu geni ingkang bidalem wonten ing gawung RT 3 RW Gangsal Karang Sanogoi Mawonogiri punduripun namung saged ngaturaken winujeng kondur panjenenganipun ingkang ngapunten ngaturaken gunging panuwun sedaya kekirangan kalepatan ingkang ngapunten ginuwun gunging pangapunten sinartan samya sesanti Suradiro Jaya Ningrat suh abrasa tekan ping ladaran Mastuti sun basalan panakiran bilahi taufik wal hidayah wan ridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.